mengencang Dik Tati. Jan tenan kok piyayi kok ora kuru-kuru. Lenggorokke pripun nggih? Heh? Lenggorokke pripun? Yo diet no. Diete tanane. Gampang bae. Bojoku kon golek bojo meneh. Iki diet sing hebat. Yakin? Yakin. Nek kula mau tambah piye? Tambah ora mungkin wis kuru. Mas percaya ora? Burung karuan ngomong. Niku tur yo ndak ragat tok. Sing paling sepele nek kepengin duit gampang kok. Apa? Mangano plastik. Yo. Mesti giring, mesti giring. Sapi kan kemangan plastik giring. Ajake sapi. Lah ya nek bener kok. Iya. Wis tau dipengkal sapi apa urung? Burung. Rene tak pengkal. Lah kok kowe sapi? Saisane. Iya. Sing wonten dawuh menika. Coba ngregani piyayi sing nyuwun. Sundang nggih Pak nggih. Nggih. Kula aturke mergane niki kanca-kanca Klaten sanes Grobogan Purwodadi mriki. Nggih, nggih, Sak nggih. iso-isoe sak mampune. Kula petake pengendang anak kula kang saking. Nggih, rame-rame kok ora. Jane disampun nggosok. Gosok. Godhong. Godhong kok gosong. Ya ora apa-apa mirip kok ya. Wah, tenang. Mriki pengrawit nggih komplit sedaya mong. Mas Kemput tenang lagi. Wah, komplit. Mas Kemput tenang lah. Mas Kemput, Mas Gembes, Mas. Gembes. Nggih, komplit niku. Lah niku pojokan niku komplit niku pemindang sedaya. Ayo diatur kene ngiwangi-wangi aku nyambut gawe nang ngene. Nggih. Siji masih tak mari iki kan sing dia tak mari. Aduh. Rupamu. Lah. Ya tak perlu dadi nek anak aku lah. Ah, Mas Kemput tenang koyo ngene mau eneng. Mas Kemput itu wau. Pendapat. Berkali Mas. Di Parjio barang yo eneng. Nggih. Wis komplit. Oh Mas Edi enten. Mas Edi. Nggih. Sekarang Harum laras. Ayo, halo Mas. Sekarang Sing ono sapa? enak lah. Pokoknya kami sosial kok diluputke. Memang kita ngerti ngantuk Ini anu, Mas Edi barang ndi iki? Wah. Kum. Kan? Oh, Oh, lah mriki ngumpul ya niki. Sekarang komplit mriki. nggih, monggo mriki Mas Edi, Mas Edi ini Mas. Sisa iki karo manis. Kangen kok ya. Lah mriki Mas. Rene Mas. Wes ndi? Wah, aku disusul kanca-kanca wis menengku ra umum kok. Wah iya, rene. Kolaborasi antara Klaten dan Purwodadi. Pundi niki? Oh, iya dilakili kita kene le. Sing tawari niki lho. Sigit barang eneng. Aku Ati ulanang sing bagus dhewe di Sigit. Wonogiri. Wonogiri. Komplit mo. Ayo rene. Lagi diwakili muridku niki. Ya, sapa? Malah ireng bocah iki lho. Dene to Git, iki nek leyar milang-milang aku lho. Dijaluki ngene iki berat iki kilanku. Aku urung karuan nek pras iku iso dadi. Rene. Naminipun Megantara. Oh, Mas Megantara. Mas Megantara. Rene Mas, nggih Pak. Nggih. Sigit barang kok. Niki dagelan. Ah. Pak Sigit. Rene Git. Wis ora. Sakit nggih, nika sakit rawuh. Oh, komplit komplit Pak piye? Rene Mas, rene. Ayo sakit rasane nyek aku. Ah, iya. Dadak aku pincang. Diamini kapok kowe. Rene Dik Sigit. Ya Mas Sigit ya berkah iki kali Mas Megan. Oh, kacamata. Oh, cah iki. Mas Edi kan minggah. Nggih. Mas Edi. Ayo gawe wis to, mumpung aku ning kene iso ketemu silaturahmi ora do ujung karo aku to ya. Oh iya. Pepatah nika. Ha iki. Mas Jiji ya enten kok nika. Nggih. Komplit Pak. Ini Mas Budel ya enten Mas Gandang komplit nika. Waduh. Yo. Pengendang kabeh niki. Ha, sing ngendangi sapa ki? Megan apa? Kali Pak, sing sedang kita nika bem nah yo. Ya loro ya. Aku arep ae lho cita citung apa Bang. Salah siji anu, apa kuwi demung? Git. Demung. Kuwi demung nek. Salah siji. Wis to. Nonjo Mas, Mang Wis Tuti. to, ayo gak ngono. Mang Tuti demunge sing pundi? Iki kok jam tengah telu budal. Ya, iki Mas Megan nggih. Oh, Mas Megan Gendang. Oh. Iki panyiwune ngono apa, Pak? Oh, Mas Edi lu munggah lho diteni. Oh, sak rombongan kae bareng piye? Iki penggemar Mas Edi. Oh, iya. Iki nggih. Do munggah. Lho, aja kabeh. Ora apa-apa. Kebak kok.
Kok gak ngitung pira-pira ngono wis. Lah oh lah iki. Ya, iki aduh iki dulur-dulur. Oh niki Edi arep manis iki nggih. Lah nek Edi arep manis lemu lagi. Halo. Ini Mas Batu ndepuk Mas apa nyaron wis. Nah, wis tak ojo boleh kabeh. Basu. Halo. Kowe nek gak pangkok rugi no. Iki juga Biasanya juga dia biasa juga. Bakso. ora wo ya. Yen memang dikabari dikandani. Kok sampe mulane pira. Nah iya. Mas Gudel ya, komplit iki. Mas Gudel barang ya musuh. Alah Mas Gudel. Oh nek kebon nang kene Gudel teko kok. Mergane aku nek mayang ning daerah kene iki ora tau komplit Leng. Oh nggih. Aku mesti ditaburi karo piyai kene, Mbak. Dadi ngerti kenal kabeh wit apa kan jet iki kenal kabeh. Alhamdulillah nggih. Monggo menika. Yo, rene kabeh. Padha karo reoni Mas. Oh iya, wis suwe sowan rene kak. Diaturke niku wau karyanipun. Oh lewat mriko. Nah, ayo wis. Pelak. Ya Mas Megater Mas ngene ya. Nah, imbang ana katresnanku. Oh, ya. Bunang barang kuwi, titis bunang. Ayo. Sinten? Titis. Kadol mengke malah. Kadal. Ya, mangga. Karo napa kanca? Nggih, 12 ki mungkin nonton tayub. Ya, panganane dulu ya iki mumpung. Ya monggo kancane. Ayo kabeh ngilangi kabeh. Wayang kan disusul dhuwur iki lah bakal wirangke. Buka bonan Mas Titis. Kok sik, bapak dhisik. Lho, Mane bintang kamu kok tolong kok bangga sentuh. Sentuh. Oh, tak kempet tenan lho. Aku seneng aku sih. Wong nomor bari kobong bareng ojek ra kabeh. Ora Niki kula ming dhewe to, Pak. Masa dhewe to, Pak. iki dianu dijajari saka manu ki. Mbak Yuli. Heeh, Sing iki karo sing nonton tayub mengke. heeh. Kale Mbak Amelia. Aulia. Aulia, ayo ngajak ini. Ayo, kalau ngajak ayo. Ora melu tiru-tiru len joget ngono lho, Mas. Buneng, siapke. Lu kabeh. Mbanu kabeh. Tenang gak kandhane kan. Mas Edi sing urung munggah. Ya ora ketang pisan diaturke kak ya. Nglegake mong. Nglegake. Tembungan kuno paring dawuh bebasane godhong telo nglegake weteng. Iki ana pamuntan diaturke ben dadi legane ati. Betul. Akile wong urip nggih kaya legane liyan to mong. Nggih. Dan Pak Jeki saking Malang tasih hadir matur nuwun sanget. Gayeng regeng Pak D nggih matur nuwun Mas. Mas Danang Sanggeran pepiling karya Ki Haji Anom Suroto nggih matur nuwun Mas Budi Komar saking Mas Budi Komar. Menika kekembang kopi kagem Mbake Briyantini. Oh, nggih, matur nuwun. Makasih hadir kula Lurah Codot kalian anak lanang sak pangrawite Lempung Biru sekarang nggih. Matur nuwun Pak Lurah. Jan menang Kak. Ha iya, ngadah dulurku lanang Kang Codot iki wis suwe banget ora nimbali aku kok ya, Reng. Anggarane cukup to? Ya diaturke, mangga. Langsung mawon. Ya mangga, langsung mawon. Alhamdulillah. Langsung buka bonan. Ya. Mau pinten mau patrocin. Menang. Sampun dino. Teko. Ora iso kadang Sutrisno Budaya. Isi ana to. Sa
kita dapat